awan iki lho. Nang budal kerja wis awan. Duh. Payah hidupku. Kono lho jarang nang sak lengen wingi. Ini. Paling gede lengen yo. Oh, di kono. Wah, ya ngono ya. Ono apa ya? Di dalan ile. Iki ra nisor kene ae. Nah, yo. Wis kuwa. Iya iki ra kene. Yo. Aku nih ternyata Woi, iki bosku. Woi, iki bosku enak. iki ora aman wis. Bisa bareng mancing. Enak ya. Masuk mancing ini gini. Gede kali ini mancingnya. Bapak ada gede, enggak lengan sak ini. Enggak apa-apa yang di kono. Saya dulu ya. Ayo ini mari. Yo. Ngono yo. Yo. Aduh. Mau mangan iki nih. Aduh, telek-telek metu. Halo teman. Ini gelintir. Wes cek bener ya. Iya, Lagi nih. hasilnya pancing gue. Aduh. Gantian ah. Nyegra ya. Nah, iya oleh. Kon akeh wae dicek memang. Oke, panas. Sekake. Yang ijo yo. Wale deh. Udah ndi mau? Yo lali. Kita. Tarik. Larang. Masak di kayu ae wis enak. Kayu angel lagi sing golek lagi wong-wong. Padahal di beras. Kok koyo ana bani arek-arek. Urung ini ndak tak tulungi. Iki telek kucel. Yes, awas ini.